Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kilorgi berada di pos kampling lingkungan Kendal Doyong RT3 RW1 Kendal Doyong siaga bersama Gipli melawan maling wo, melawan corona iki. Coronane mergane metune ra jam 09.00 sawayah-wayah. Itu pangkat dijogo lho iki. Siaga 1 iki. Kae wara okeh iki wong ngene iki. Kae las kae doplangane. Doplangane anyar, kae dari besi. Bose jenderal. Iki lek yati premane sing nyekel rumah sakit Al-Ittihad. Nyekel parkiran, manajer parkiran. Manajer iki. Kuwi sapa jenenge? Bandot. Dat rene dat. Kene lho dat. Nyapo isin wiwi? Tonggo we tonggo mepet mburi gudang no kok. Ini konsultasi karo Kipli. Pli aktivitasmu apa Pli? Macul. Eh? Macul. Macul. Heran ora? Iya no. Ayo ulur jagung. Ini ana ulur-ulur dangir. Kare iki kabeh mengenaskan lur iki. Iki srene wong iki mah iki mah mana sing ngusum kemlindi rasane sing dadu yang wis ndak enak blas wong kemlindi. Dadu yang sing kemlindi pensiun. Dan tangis. Dan tangis ndak enak kembalat iki. Indonesia damai lek ngene iki lho aman rukun karo tanggane. Srene ndak pokoke lek usum ngene iki rukun. Mate usum ngene iki terus ben aman terkendali. Indonesia damai. Damai tapi ora duit. Lah ya ora duit tapi kan aman ana wong gelut iki, ana wong panas-panasan. Ana wong rasan-rasan, ora ana wong kemlinti, spray kemlinti. Apa-apa. Aktivitas tiap malam lur wargane. Aku sik iki mangok jarang. Tak kuat melek aku. Halo. Saksikan malam takbir Dewa Audio Gowo 6 Sab keliling Jawa Timur. Jumlah diomongne. Bagi-bagi takjil iki. Karo jemuah Jumat sore bagi-bagi takjil. Liwato Kendal Doyong Prapatan. Mangane dijinan kae. Mangane dijian kae lho, ngene dijinan pertama kali kae. Ini peresmian pos kampling. Izin kepada Bapak Kapolri untuk mengizinkan karo ngene salon titik tipis-tipis karo bagi takjil menyambut Ramadan, menyambut hari raya. Kiwe anu ora aja dolan opo le, gak oleh dolan lagi tempir kutuk boten ning omah nyiranti sangu. Oke lor, oke Pak Yadi. Ya wis manut umume lah. Ora oleh dolan aman. Aku ndek ngira tuku anu mek jajan mek papa tok. Patang toples kok. Sing kene iki tambul. Nek iki tambul tuku tambule tok sing kuat. Iklan mobil lur kalau anak cewek-cewek. Marani cewek lur. Iklan nggih iklan nggih. Jalur iki. Perawan RT3 iki. Wah, tambah bre, mbah bre. Liane renek, liane pensiun. Video jumping wae. Gimana karo iki bar gawe video jumping dhek iki. Wah, rame dhek. Wis urung bar iki sik sing selanjutnya, sing kedua. Apa selanjutnya? Ya aku jumping ne. Ya. Ultra apa karo iki? Ultra men jumping lur. Dhek iki marai montore apik pemelek tak jegur ning sawah.
Marai, kisik kisik bariki gay sing cegur ni sawah. Absen saya kisik jenis apa? Eh, gitu deh, jenis apa? Lina. Jenis Lina lo, perkenalkan. RT, kisik jenis apa? Aku Depi. Ki Depi, perawat nanti tiga. Kisik siapa kisik jenis lagi? Eh, jenismu siapa? Aku Ika lor. Wah, Ika jenisnya. Iki siapa naik lever kisik jenisnya? Eh, naik lever. Coba jenenge. Wah, jenenge ndak ado. Iki preman kuwi. Preman ndak doyong kuwi. Preman balap liar kuwi. Balap liar saiki pensiun, Lur. Wis pensiun. Pensiunan. Ngandang, Pak. Siap-siap nggo liburan iki. Bangkas lho. Weane di omone pra, weane. Di absen pra, weamu. Gandue Play Store kok njaluk WA. WA mu lo tak siarne. Ayo pas. Nek Play Store enek opo, wes aja njaluk WA. Ngene, 0000. Iro. Redang gur ya Allah. Ya mendengaran redang ta bingung. Aku metu mari panas, kan rada sayang ran aku ran rene. Biasane adem lek rene. Lah iya. Metu dadakan. Anu, aku tenan ucu tonggone Mbah Bro. Iki mek numpang nyangkruk tenanan. Tenan aku tenan kok. Ya ya wis ta, wis ping pisan ae aja oke. Iki mau nek nurut nyangkruk ya meng. Ya, wis ta, aman. Tenan kok. Tenanan iki. Ya, iki sesuk tayang iki, sesuk jam. Jam 10.11 delok. Siap. Jangan lupa mendelok. Jangan lupa subscribe channel Mas Bro nontang. Dan. Dang lah, dang. Dang. Jangan lupa, jangan lupa subscribe guys. Jangan lupa like, komen dan subscribe channelnya Mas Bre. Mas Bre channel. Mas Bre channel. Ah, gila. Dang guys, kita ganti, kita muni. Aku gak bisa muni. Jangan guys, belok. Warganya RT. Wah, wayu-wayu. Ayo-ayo ganteng ganteng jalan bih jalan sitang Mas D. RT RT telu lor. Perkenalkan lor RT telu ndal doyong. Ayo-ayo ganteng dhewe Mas D. Milih sing gedhi ana iki. Lanange. Iki gedhi. Mas D. Renek sing nandi lur. Renek blas. Renek. Wes. Nek sing kaya Mas D ge enak. Wes, dadah sik. Dadah. Dadah sik. See you next time. See you next video. Woi, woi. Loh, nanti lo emang beli? Dolanan ceki. Tapi ora nek apa-apane. Wis salah gelem. Mari to. Urung, Pak. Hah? Urung. Gua dicem ora leh gua balik anggere. Di sini siaga lur, siaga 86. Siaga dari maling. Soale banyak maling di daerah pedesaan. Ini kayak portal kayak. Kita kang las. Iki keluargane klewer iki lho wis sopir blarak iki. Iki tukang las kondang biyen. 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 Kopi ini yang dhuwur kae. Kopi ini sak. Sak galon. Jalan bahagia lor kala. Jalannya gini jenis jalan bahagia ya. Kalau jalan bahagia. Gini emang susah neng RT telui. Kene sare. Jangan lupa bahagia kan CL. Oh, iya. CL bahagia singkatannya ini jangan lupa bahagia. Bahagia itu butuh tenaga, makan dulu. Oke, terima kasih. Dilanjut lagi ngopi-ngopi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.